Surabaya numpak sepur gerbongnya walu mandek ke stasiun ambangnya tuku pecel nge tombolue timbang ati lara golek bojo ojo sing ayu oke tembung usil sering anyel marak dingelu yen diki buku ojo kok biji sama durung kok waco apa isi triton jerone yen diki ati ojo kok geleng rupane lo bisa-bisa kowe kapusan datine menek gunung kapur betok lawang gendong anake kreneng ada kluwe jadi buka oke semute cendek apa duur dinggo apa dipersoalke ireng apa putih sing dadi rak detya aneh yes biji buku aja kok biji samae durung kok waca apa isi cerita jerone isi hati ojo kok geleng rupane lo bisa-bisa kowe kapusan datine bisa-bisa kowe kapusan datine.